bejo wong sing eling lan waspada sak pinter-pintere wong sing korupsi mesti entuk bebendune sing kuwasa pesene pakarno padha dilalekno pesene paharto malah disepelekno pesene Habibie Gus Dur lan Megawati pesene Pak SBY ayo dilanjutke. Saiki jamane saya tambah bingungake sing salah sing rusak sing jahat penak uripe saiki jamane saya tambah blingerake sing bener sing apik kok malah disingkirke saiki jamane wis dadi ra karuan sing dadi pimpinan ora bisa nggo tuntunan pejabat korupsi wis ora duwe wedi yen konangan mlebu TV terus dileponi mbuwi. Sabejo bejane wong sing gendong lali isih bejo wong sing eling lan waspada sak pinter-pintere wong sing korupsi mesti entuk bebendune sing kuwasa pesene pakarno padha dilalekno pesene paharto malah disepelekno pesene Habibie Gus Dur lan Megawati pesene Pak SBY ayo dilanjutke pesene pakarno padha dilalekno pesene paharto malah disepelekno pesene Habibie Gus Dur lan Megawati pesene Pak SBY ayo dilanjutke.